Ayo, goyang yuk mas yo. Adiknya sini depan yang kecil. Yo, asik hadapnya ke kamera dong. Yo, sekop. Kita wilik kok gurih diri gini sih. Rene le, daerah Rene, mie le. Kurang ajar. Asik jos, asik. Mangga Mas Yoga dina minggu sing tak tunggu asik yo kowe ngajak ning kawang jamu terus ambil asik goyang hadapnya sana yo terus hadapnya ke kamera. Yo, satu pasangan nanti jalan, masnya ke sana dong. Biar jalan, kamu jangan di situ saja, mas. Kok Kang Mas? Yo, dari kamu dulu sambil jalan, yo, joget. Yo, mbaknya nomor 2, yo, baris, joget yo sambil jalan. Terus sana, yo. Yo joget yo alan mas alan aku ki mola nemu karo manggolilak ngeten iki yo Pak. Aduh le ngene iki carane ndok ibu ya pecah le. Kok busy tuh mau aku cuwilik dhuwur ke lo mas. Kamu namanya siapa? Sini. Kenapa kok ditutupi gila ya? Cicik idonono le. Kok wong aku ki perasaanku ki ayu ning rambutne kok tenan kok bidodari kok. Apa aku mambu kayak telek? Mas. Kenapa yang tinggi kamu melukai saya? Sini dong. Saya cinta padamu. Cinta untuk ning jepat. Hadapnya ke sana dong. Namanya siapa dulu? Rizal. Oh mas, meneng aja tole meneng. Wong titik kok iket mau kok obah ae. Mas Rizal rumahnya mana? Wates. Oh Wates, layak toh mas. Tengah alas si obrokan toh. Lah ya sakit loh mas. Jangan begitu ya. Sini lemi. Jane kowe ne ngendi yo yang kecil katmu yo terus Rene carane ngono yo kena boke ibu oleh yo kok ngene ini rumahnya mana? Oh Ngasem mie kok yo pas to mas. Alhamdulillah aku pengen ngemi sing ireng ki mie le. Kok mane karung lirik ae. Iya. Yo, bareng-bareng ya. Jane kowe ning ngendi? Kelagatmu saja nyumbia. Yo, sambil jalan yo. Hatiku terima kasih. Pak. Pari pasugatan nggih sampun paripurna, Dumas Manggala sampun kondur, mbok bilih wonten klepatanipun nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Satu lagi selamat menempuh hidup baru buat Mas Toto. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Monggo rodok dok monggo Kang Mas. Kula badhe nyuwun pamit rumiyin Kang Mas. Monggo Kang Mas. Ade nyuwun kawit gatosan ingkang gadah mobil.